Matalil Anwar. Iya. Matalil Anwar. Ai mawadi'u tudu'i wa syurubil anwar al-maknawiyah. Ganti masalah pun beda kalian dawuh-dawuh ngajeng wau. Matalil Anwar utawi piro-piro panggonan metune nur. Ai mawadi'u tudu'i wa syurubil anwar panggonan metune lan mencorongin nur al-maknawiyati kang bangsa diangen-angen. Waya utawi syurukul al-anwar al-maknawiyah iku nujumul ilmi piro-piro lintangi ilmu tegesi ilmu sing padange ko lintang itu patung musyabah be ilmu musyabah wakmalul ma'rifati lan rembulaning ma'rifat ma'rifat yang Allah tegesi ma'rifat Allah sing diemperake kaya rembulan wasmusul anwa wasmusul tauhid lan srengenge ngene tauhid tauhid sing emperi kados diring srengenge mungguh padange iku al-qulubu piro-piro ati wal asfaru lan piro-piro sir ai qulubul arifin atine wong sing wus ma'rifat yang omoh wa asfaru lan piro-piro siring kuyasi arifin. Bunyi, ini masalah kawat, masalah penting, sampean kudu paham benar-benar. Matalil Anwar, nur. Yen wonten tembung nur, yen cara Jawa maknane pepadhang. Pepadhang niku ampun sampean bayangake yen padhang kok dene padhange neon, padhange listrik, padhange lampu, ampun. Tembung nur. Niki hakikate macam-macam. Wonten sing kados menapa ingkang sampeyan awasi padange neon, padange rungking, padange lampu. Lah wonten sing gadhah hakikat piyambak, sampean mboten ngerti, tapi sampeyan krasa. Napa niki? Sampeyan saged ningali, nggih. Sampeyan saged mirengake, nggih. Saman sakit mirengake niki sebab nur ingkang dipun ban dening malaikat hafalah. Upamane malaikat iki pure ora gelem ngemban ning nggone nur, sampean mripate ndomblong tapi gak apa-apa. Open onione teng mripat sampean boten noten. Kan boten noten. Saman sakit ningali, sakit mirengake niki wonten nur, tanpa wonten nur tidak mungkin sampean saged mirengake. Dan malaikat niku kedane saking nur. Lah mongko saben manusa siji-sijine manusa iku didampingi malaikat 10. Malaikat hafadzah. 10. Saben tiyang, cek bayi, cek wis dewasa, cek wis tuwa. Malaikat iku nur. Terus tengene kanan kiram itu penuh dengan nur. Al-Quran nur, Quran sama wacana ini nur, nur sang Allah Subhanahu.